tresno gitu. Nah, pokoknya garapane diurutke. Sesarengan Turangga Setya Manunggal anggenipun ngregengaken bersih dusun wonten Tonggor Pacarjo Semanu Gunung Kidul. Monggo Manam Jupat. Yo. Yetos. Talaketa. Dari kiri ke kanan. Yo. Sumuruping surya wayah sore mendung katon lelimengan kok yo barengi atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang kopro lelakonku nadyan perih jroning ati mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki Turangga Setya Manunggal yo. Ayo dong. Pancen pacoban urip iki sliramu nglarani atiku apa tenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu nemu bisa
suwukane ngeri. Kepiye ki Yen Bukan? ora saking kompake iso ndelejuk lho. Kandhani kok. Nek lagi akur ngono kuwi Mas. Jajal nek ora ya kaya mau kae. Kaya mau kae. Ning rehne satu kampus ya dadi kompak. Mau ki urung panas. Mau urung Iya. panas. Saiki kepanasan. Saiki wis melongot. Saiki sing ngeneng wis pindah anu kok, njupuk jalur pertanian. Ayo, semongko. Pungkasane tak trimo lelakonku kadyan beri sreting ati muga Gusti paringono papajar kabeh lelakon urip iki. Ya, wisa tresno. Wisa tresno. Sampun. Pokoke